Sugeng dalu, tak mbagekke sing sepuh dhisik. Sugeng dalu Mbah Waluya. Kowe. Sepuh kowe. Anggepe kaya sing sepuh ra ya panjenengan. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, sugeng dalu. Wah, ketemu malih Mbah Waluya. Wingi rong suwe wingi ya ketemu ning daerah Pandak Bantul saiki ya ning Bantul meneh Iring Kidul. Nggih, matur nuwun Mbak Cange. Sowan nang ndi ya ra iki? Teng Grudo. Kok iso preso nek Grudo? Dikandani wong. Wah, iya bener. Wah, jan. Sehat to, Mbah? Alhamdulillah. Wah, jan nyenengke sowan rene. Jane penonton iki kathah lho Mbah niki. Mbah ning rada kaduan. Diaturi supaya majeng mboten napa-napa ben iso preso karo Mbah Waluya iki kaya ngapa to jane apa kuwi Wujute. arep muni praupane ora tegel aku. Monggo Bapak Ibu klaturi radi mundur kemawon ingkang mriki Kok radi mundur piye? Iki kon maju malah kon mundur. sing marep rono lho maksudku. Monggo ingkang lenggah wonten tengah monggo klaturi majeng kemawon mboten menapa-menapa. Niki nggih kalebet daratan mboten blumbang. Monggo klaturi kinderane ya maju monggo. Sare sing jenengane pagelaran wayang kulit ki arep penontone akeh nek ado kuwi le interaksi iki kaya kurang lho Mbah, komunikasine kaya kurang ngono lho. Ketoke ger lucu kono do gumujeng ning awak dhewe ora krungu le guyu, rak ya malah rekoso to. Nggih pun niku mawon ampun macem-macem. Nggih. Bareng gereti kloso aku cut kelingan sampean. Ngopo? Oh tak gawane dhuwit 3,5 juta takon nukoke tempat tidur kok entek-entekane kok tukoke kloso piye? Nek kloso iki tok nggo lawuh apa tok nggo turu? Lah nek yo sing tak karepe ki dudu kaya ngono kuwi. Oh ya padha wae tempat tidur anggere kloso rak ya tempat tidur. Monggo klaturi lenggah Bapak Ibu nggih. Wah, jenenge anggere cedhak ngene iki le ngoperke gampang. Ayo pol. Maksud iki iso komunikasi banget karo penonton. Wah iki para piyayi-piyayi wis suwe ra kepethuk nggih penyair Mas Kisban lajeng menika wonten miyanipun para jejonggol-jejonggol. Kok iso sampean matur suwe ra ketemu? Oh bengi ya nunggone ning Gunung Kidul pengendange Mas Heru. Lah iki ra lomba kaya Pak Tusio ki suwe ra kepethuk gitu. Sampean diampirke ya ra kersa. Nggih, wis pokoke iki ya dalah ngampuh. Wis Wingi pokoke ketemu ten pundi? Lomba festival campur sari wingi. nggih, kula nggih melu. Sampeyan melu dadi apa pi? Nonton. Niki ujube prisa dereng. Napa? Ujube ya merti dusun utawa majmukan utawa sedekah bumi. Wong nek niku pun ngerti lho. Ah ya mesine ya wis prisa. Ngerti saka Ngopo kok jenenge sedekah bumi, Mbah? Sedekah bumi niku nek mboten kleru kula mboten ngerti ya. Napa niku? Jare bumi iki kosakatane ana werna-werna, Mbah. Napa? Ana bumi, Nggih. ana lemah, Nggih. ana siti, Nggih. terus ana bantala. Niku kira-kira iso diarteki kabeh ora, Mbah? Werdine napa niku? Nggih ngoten niku kanthi sapa sing nerangke, sapa sing jelaske. Nek upamane sampean sing nerangke. Bumi iki ra ana pira mau? Bumi, bantala, tanah, lemah, siti. Keri dhewe iki siti. Oh, pertama bumi. Bumi. Tegese bumi? Bumi iki tegal pesawan dincepi tebu utawa apa wae tanduran kudune semi. Iki jenenge bumi. Jenenge bumi. Iki bumi. Terus Lemah. nek lemah. Dilempengke men dadi banjar pekarangan dideke omah. Oh. Nah, iki banjar pekarangan. Nek nggone sampean ki lemah genah. Terus bantala. Nek bantala napa? Bantala ki saben dina diliwati ban kudu rata ra kena nela ki dalan. Ngerti ra? Nggih, ngerti. Tanah. Nek tanah Ana gayutane kalau olahraga. Kok iso? Diratakan supaya lenah kena nggo bal-balan ki lapangan. Oh ya iki lapangan nggih. ngoten niku. Nah, keri dhewe ki bumi. Siti. Oh, bumi wis. Siti nek bumi apa pertama? Keri dhewe ki siti. Nek Siti Siti ki mbuh bagus, mbuh elek, mbuh digdaya, mbuh lumpuh, mbuh kepiye, mbuh piyaga, mbuh dagelan, mbuh dalang, mbuh polisi, mbuh tentara, mbuh pegawai negeri, mbuh petani, mbuh pedagang, sesuk ki do mulih nang nggone Siti. Lho kok mulai nang Lah Siti? kok kabeh do mulih nek Siti apa ora kebak omahe? Siti ki isine wong mati lemah kuburan. Dadi sesuk ki wong urip kaya ngapa wae bali ning kono kae, mula aja kemayu lan aja kemaki. Oh, dadi sesuk bakal pulang ke sana. mulane Mongko nek wis balik rono ora arep nggawa apa-apa ya, Mbah ya. Lho nek nggawa apa-apa ki terserah sing gawani. Lah kok
digawani. Lah sesuk jenengan ora kon gawani apa? Aku ora tok gawan-gawani ora apa-apa. Sing penting wong urip ning alam donya iku apa gaweane? Ora ngoten. Apa pakaryane? Apa sing ditekuni? Upamane kaya kowe. Sesuk iki upamane mati iki mesti digawani mik. Soale nyekele mik. Masa mau ya ora no. Lho, kaya Lah sinden. jek upamane ning kono ki jeneng arek nyekel piye kok? Terserah. Kaya sinden ki cok maca nut. Kuwi sesuk digawani catetan kambatan. Oh. Kaya dalang. Sesuk ki nek mati gawani cempala. Lah nek kok sampean bakul soto sesuk arek gani Lah apa? mesti digawani cambah. Kula yo ora kok lemu aneh. Nah sing cilaka meneh iki nek wong sing senengane remi utawa senengane gonggong. Kuwi sesuk mesti digawani kertu. Oh iki tenan takon. Mbak Cange iki tenan kok sampean Lho jarwane kok. Lho wong urip ning alam donya kudu ngerti blak 45 pancer. Oh ngoten. Entungan Jawa kudu dienggo. Blak 45 pancer iki ana werdine. Didhewe saka wetan Mbok Cange. Nggih. Wetan iki wong urip aja seneng gawe keributan, ora disenengi karo tangga teparo, dilarang karo agama, ora disenengi karo negara. Lho kene sampean ki yo dong. Ora Kidul. entuk Kidul, Idul. urip iki aja nggo dolanan dadi apa wae gaweamu tresnanono waton ora nglanggar aturan. Wih. Nek dadi wiyaga ya sing becik, dadi dalang ya dalang sing sing tuntut, apik. dadi petani ya sing tekun, pegawe ya sing resik. Kuwi Dadi mau urip aja nggo dolanan ki kidul. Idul. Kulon ngelingono awake dhewe iki uripe umure iki tansah mlaku nadyan tomong alon. Detik, menit, jam, dina, minggu, sasi lan taun tetep mlaku. Mlaku Lor. aja dhewe nek lor. Singkatan utawa cethake lor ki le urip awake dhewe ora suwe sik suwe neng kanane. Wih. Oh ya bener. Blat 4 5 pancer ki tengah ki awake dhewe sing nglakoni. Dadi terserah kowe iki menungso arep nyambut gawe apa tumindak pindak sing kepiye ngono ki terserah arep Lah lakoni. iya amal kebaikan utawa apa wae sesuk bakal dipertanggungjawabke neng konone. Oh, jan sampean mletik tenan Pak Nek. Matane ngono piye? Ora mau sing pertama iki lho nggon etan kuwi mau kepiye? Wetan ki aja seneng gawe keributan. Gene iki sampean ki ya dong. Lah iya. Ora entuk gawe keributan. Ora. Lah kok mengesuk sampean padu karo truk mobil semono gedene ngopo masalahe? Lah wong sing jenenge wong urip ning alam donya ki nek ora judu, iso wae nyuwara sing ora pati nyenengke ning kudu nganggo duga prayoga. Kok iso? Iso lah latihan kok. Ora ngono. Iki masalah iki apa? Wong sampean takon blonjo kok terus malah padu karo sing ngeteri sembako iki apa masalahe? Lah wong aku ki buka sembako, buka toko. Aku ming telepon, Mas Trono beras 5 kintal, lengo 3 krat, terus ndrok 20 kilo, terus rokok 10 pak. Diteri lah kok ditrungi nota. Lah sampean kira bakul to? Sing tuku sapa gur takon ngeteri kok. Lagi ngelmune pripun iki Mbak Cange? Mbak, jenenge Nek arep monggo ngapusi. sampean pripun iki? Niki rak bakul sembako. Nggih. Lah wong kulaan lho. Kok bareng ditagih kok muring-muring. Sing ngomong kulaan sapa? Lah kuwi mau sampean pesen 10. Sing pesen sapa? Gur takon ngeteri. Lah nek ngeteri iki yo nganggo duit. Ora wae kene tanggoku ke ngeteri jenang ora tak bayar meneng wae. Ngeteri sego ora tak bayar meneng. Lah sing ngakon bayar sapa? Nek jenenge bakul ki rak ya dol tinuku ki lumrah kuwi ki wajibe wong dodolan utawa bakul. Ah sampean nggo sakmono ya bener no nek ndunake ora bayar penak men teke mbahmu apa? Lah nek tembahku malah tak bayar lah wong ngeteri ora diobo-obo kok apa ngeteri kok kon bayar. Lah sing arep bayar sapa gur tak kon ngeteri kok ngono aneh. Aneh layang ale. Kene tak wacane. Lah terus anane merdusun iki Mbak Gandeng panjenengan ki nang kene ya disepuhke. Iki Sapa sing nyepuke kaya bendro? ayo di antara kanca-kanca ki rak sing paling sepuh rak panjenengan. Nderek memuji anane merdusun, anane menjemukan sedekah bumi iki piye. Nggih. Matur nuwun kula namung nderek ndedonga sak sampunipun ngawontenaken bersih dusun, merti dusun. Warga ing mriki sekitaripun monggo sami ndedonga mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras
kalis ing sambikala suping rubeda jumbuh ingkang ginayuh Sembodo sembodo ingkang sinedya. sinedya rayu kang kestu basuki kang kesti kecandak sing diuyak gagah kang jinangkah amin kathah rezekinipun panjang yuswa rukun guyub bandol ngrompol Enak jenenge rukun ki mesti apik. Guyub rukun bersatu ki ning ndi wae ki mesti bener ngono lho. hah Ya mesti bener. bersatu Lah iya, bersatu ki mesti apik lah genah. ya ora mesti Lah kok nek jenenge bersatu kok ora apik ya ngejak padu sampean ki. ril sepur ki nek rile bersatu jengkelit sepure tak mangi Iki ki tangga teparo utawa para sanak kadang kuwi lho, Mbah. ril sepur ki mung jajar bareng ini nek bersatu ini sepure jengkelit lemu aneh kuwi Ora sampean ki ngejak padu apa piye to nek karo ya bojo ora ngono kuwi. iki lek logika sing diomongke iki Lah logika ki aja dipadake rel sepur kok. ngajak padu iki soalnya kelingan mau bengi Kelingan apa, Mbah? Mau bengi ngopo? ngalah wong loro iki sapa ngigur guyu kemekelen Ayo mau bengi delok apa? Kok wit jam 10 kae aku kuwi turu karo bojoku angger ngengeti aku guyu aku ngengeti bojoku guyu kemekelen lha kepiye ki mek do guyu kaya ini kepiye lek do ora guyu coba sapa ngikur Nek kaya awake dhewe wis tuwa ki rumasane ki njot arep do ngopo? ya meneh wae ora usah guyu bojo senengane Ah sampean ya lucu. lala jare dragelan Dagelan. Iya. apa Mboten napa-napa. nah gini iso basa Oh, sampean ki lek nesu ki njaluk dibasani to. ning ora mesra nek basa iki ra Ayo nyun sewu. Contone Kang piye, Mas. Mbah? nun sewu piye penak sketsa ora ngrasane Ayo bener ya. Kurang sketsa ki napane? Ah, kan Rumah kula nggih sampun sketsa kemawon kok Kang Mas. nek numpak sepur to saka Jogja ning Jember ada numpak bis kan ra penak bareng numpak sepur tak takoni piye penak sketsa kendo ora sketsa mung numpak sepur kok muni sketsa Kok jut kendo. basa ki ya ana apike ning marai ora piye ngono nek wis akrab ki rasah basa Oh mboten ngoten. Dikira ndarani kula niku mboten ngurmati kalih garwa. oh iya wah jan nek Ngersakaken menapa Kang Mas? ora ngersake apa-apa wong ayu Karo bojone di ayu kaya asu. aja muni ngono Ngeten menika lho panjenengane senengane karo bojo kok ya nggoda. aja ngono kuwi aku ki dodol dawet ki ora payu mergo tulisan aku kan muni silahkan monggo minum dawet asli Waluya lah kok L karo ine iki digandeng Kayak dadine kudune ra silakan. asli to lah ki L karo ine iki dawa ki gabung ki tak dadi U Oke dadine silakan minum dawet asu Waluya ora ono dadi Ora lek iki sing busak sapa? cah cilik-cilik sing warai yo kis L karo ini iki digandengi dadi U dadi wong maca iki silakan minum dawet asu Waluya ora ana wong tuku nggih bocahke guyon mawon Nggih, niki gandeng sing sepuh-sepuh, Nggih. sing tamu-tamu sing rawuh ya sing kepareng lenggah, sing Nggih. sepuh-sepuh ya sing kepareng lenggah. Nggih. Caos panglipur dasare iki ya ana pamundutan Oh. saka Oh. panitia ya Nggih. tak wacane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur Pak Dalang, kula nyuwun sekar jul-ajuli ingkang nyekar Mbah Waluya saking kula Pak Sujono Ngruda RT 03 matur nuwun kepareng nyawer 100.000. monggo dipun rumat nggih monggo Aku sing ngrumat sawerane, Nggih, nggih. panjenengan sing Sing minangkani nyasi. wong sing dikersake Mbah Waluya. niku sing jenenge Adil Polomarto Para Marta. Ora polo ning Para Marta. Nggih, apik lah niki arek ya berbudi polo. bawa laksana. nggih monggo Ya, jula-juli ning ya kudu nganggo caping gunung dhisik. kula ndelok catetane riyen Oh iki gelo nek ora ngandel gelo. Menyuwun jula-juli nggih Ah. ingkang nyekar Mbah Waluya menika arta 300 kangge Mbah Waluya. Ambok sumpah iki le nyawer 100 ora gawe-gawe lho. Delok di. 300 iki. Lah kok tekan kono 100? Lah pira to jane? Aku ki ora ndelik-ndelikke asli. Ora sik 100 muni lho. 300 ki ndi? Iki. Get disemprotke ngene iki ta. Nggih, menika saking Pak
apa Sujono Grudung. Nggih. Oh, berarti Pak Sujono sik ndek utang 200. Ki kepiye to? Lah nek jarene 300 lagi tekan 100 sira isih ndek utang 200. Wong pancen ya le mari ki 100. Mboten Pak Sujono namung Namung kegujengan. guyon. Nggih, monggo. Matur sembah nuwun, mangke pun sundikani. Aja cok celap-celup Niki ana pamundutan meneh Nggih. dari Mas Yanto Garat Dinda Anugrah Mobilindo alamat Mbaran Sri Hardono Pundong Bantul ngersake lagu Kusuma Wijaya. Kepareng nyawer ki 200.000. Nggih. Padahal dawa caping gunung karo Jula-juli lho. Ning rak lagu Kusuma Wijaya ki lagu sing anyar. Lha lawas ki malah larang. Contone Ungkal kene. Ya, caping gunung dhisik Mbah, mengko lagi Jula-juli. Terus dikancani ibu-ibu arang kono. Ya Bu Sin. saben wengi. Oke wong ora percaya. Kok ora percaya piye Mbah? Nek muni saben wengi sapa sing percaya? Eling ngopo? Lah saben bengi apa? Saben wengi lunga ngono kok percaya. Mboten lah kersanipun saben bengi tenan napa pripun Kang Mas? Allah ya biasa wae. Ngomong gunjut-gunjut kaya. Lah utare wae genjat-genjut sampean karo aku saiki ngedoh-ngedoh kok. Ayo wong tuwa ya ngedol lah ngopo to Wah, nyedak mro. Oh, Awas anggere nyedak aku. ora nek keslenget. Nyawang genjlenge, Mbak. Kowe aja ngendangi ula-ulaku. Amune Oleh genjleng rak yo sing mantep, sing marem. Ya. Ayo. Wong tuwa dolanan. Telek. Yo! Oh, ngono ta. Ya. Kaya dhisik mau aku seneng ya asli. Aku rong pati apal, meneh ya bisa meneh ya. yen mamajeng amung karo Angger kelingan. Sampean mesti nek karo aku ya tengsel kethik ngono kuwi. Polahmu kaya mau bengi ae. Kok kamu bengi aku ki bengi ra pola. Lha campur sari ning kana polahmu ya ngono kuwi. Aku igur nonton lho bengi. Nonton kok polah. Pola kita ya ngerti gamelan do muni. Wah, bojoku ki pancen wong seniwati sing lahir batin kok. Ha iya. Krungu gamelan kuwi ora kena direm. Tanganku wis obah bokonge obah. Lah iki ning gamelan dusung truk kuwi joget. Jenenge atiku ki lho wis mbalung sungsum nek karo nggon kesenian kuwi tenan. Walah. Oh tenan. Walung sungsum. Oh iki. Lah mulane ki idinono to nek aku kala mangsane iki latihan ngono iki didini ora usah ditutke. Percaya mbek aku. Sepel kok rong dina ora mulih kok ora. Ora ngapal aku iki mencet karo bestire ki retok mulih. Nek kowe kepengin apal, pengen kaya kanca-kanca iki nginep po. Mung latihan lho. Heeh. Sepel kok nggawa ganti. Ayo mbok menawa ngiras pantes gandeng ora mulih ya bisa nggo ganti. Buareng Niku ora mangkate iki lho lipenan kandel kae. Heeh. Terus Mulai kok pucet. lah le pucet mergo apa tak takoni mergo apa? Mengko aku wis weling lho. tak kandhani to. Kowe iki tak weling to nek kowe nek lipenan ngombe iki lambemu aja gathuk gelas. Lah jan piye kok iso? Nek diundangi ora usah ngopo ngono. Ngoko. Dadi ora
Mosok wong lipene ilang kok curiga lho. Lah iya nek. Amargane sampean ki nukoke iki kudune sing merek. Tenan lho, Dik. Oh, masa jenenge lambemu kurang abang tak opeke dong jati. Sepel kok nggo salin ki tak. Monggo telu le nggo salin. Ora ngono. Kayak aku mangkat awan to, Pakne. Terus tekan bengi mergane bengi iki jak pentas. Monggo kuwi kanca-kanca do ora do menyanggur aku dhewe. Lah nek upamane aku ora mangkat ora dadi. Sapa sing ora curiga? Kok curiga? Mangkat ki ambune parfum kowe mulih ki mbako tok. Jane dengan ngendika ngono iku oke sing krasa lho, Mbah. Ambok menawa. Apa kowe Lan liya-liyane. Nek aku mono toh ora. Mboten ngoten. Jane kula niku le sepen niku rak ten Srongga to, Dik. Lah Srongga ki rak yo nggon mbako. Lah nek nggon mbako dhuwur iku. Lah nek upamane aku mulai digane mbako ki rak yo tak keke sampean. Nah, ki alasan sing tepat kuwi, Mbah. Ngono. ya nek gawe lho kurang ambune tok lho. Kowe ki turune nggo nanjang mbako piye? Oh sinden kok mulih ambune apek mbako. Monggo mangkate parfum. Wow. Sing ora curiga sapa? Nesu. Oleh telaten menu. Ngono wae kok diumumke. Ora usah critake kanca-kanca. Kaya ngono iki saka hal yang paling kecil bisa menemukan hal-hal yang memang menunjukkan. Ora kok sampean kok ngono kok disapa lho. Lho, lah ya sapa sing ora curiga? Wong wedok kok ambune mbako iki coba pikiran. Aku ki mulai digawani mbako. Oh, ora wae. Ya karepmu. Lho wong wedok ki ana sing nginang barang kok ya. Lho, kandhane kok ngayel. Nginang ya waune ya suruh ora mbako. Ane ki ana mbakone. Sing digo susurke lho, Lek. Lah ya ambune susur ora mbako. Lah iku ki mbako mentah. Ya nek mbako ki sing mampu kene tok. Ku sak awak blegete mbako. Tak critani to. Waduh banyu mbako piye? Ora, iki rak daerah kono kae sing wingi bengi aku latihan kok usum adem banget to Pak Meneh. Terus aku ki biduren. Terus karo bestire yu lah sampeane kenapa bidur Kang? Terus dikeki mbako kon ngusuk-usuk awakku iki. Oh, lah ra ngono dadi aku rada ayem. Yan, Arep to apusi aku ayem. yan mamajang among karo janur kuning. Terus Duh. ora, Mbah. Sampeyan iki dienggo dolan karo pengendang karo kanca-kanca ya manut wae. Iki nek putuku ndelokno mbahku le golek dublak nanti. Awas, mabur. Apa? Emang nang kupune ngono kuwi. Bojo kon ngopeni ya ora iso tak tinggal lunga sedina. Engko tulung lammu mbokmu. Apa engko manukku lebokno ngono iya. Tak cantelke kodanan ora gelem mlebokke. Barang wis wengi-wengi saiki dilebokke apa Pak? Wis bacot kodanan aku. Pacitan. Asik. Asik deh.
rontok. Rontok deruki. Panas. Udan. Sik, Mbah. Iki kanca sindan semen iki kon nyambut gawe kabeh. Oh, nggih. Kon parikan kabeh desane Ngrudo. Ngrudo. Ah. Persiapan Ngrudo Panjangrejo. Panjangrejo Pundong Pundong Bantul. Nah. Persiapan sing ngatah, sing milih sampean. Aku rasa milih iki apik kabeh raukan wae. Ayo. Kok terus dicaruk ayo dituding sapa sike? Dek Arisa. Arisa. Mbak Oria, Ngrudo. Ngrudo. Heeh. Nano neno. Aja anu lho, aja aku wudaca. Iki ya sing ngumpani. Engko mesti ana sing nyilih hondro. Yo coba Risa apa, Mbak Risa? Ana ula. Men. Aduh, dawane. Waduh. Lali sapa kok dawa kuwi? Lalu ya. Ah, bawal ya ora dawa. Ora lho nak. Oh, Takon busuhin kae sing Takono. Ora. Ulane tali pisis ono. oh, nggih ta, Bu. Ukurane iki ekur sakmene iki. Iki ora kanggo contoh apa ya iki? Iki hin. Tali pices iki gur semene iki lho hin. Oh lah iya. Tali pices ning rangkep papat. Mugi warga Ngrudo lancar rezekine. Amin. Amin. Ayo Nduk, Cahayu. Ah, iki asine piyungan Mbak Oriza Widyasari. Nggih. Bar saka piyungan munggah dedel ning Kanigara Saptasari Gunung Kidul. Gunung Kidul. Mbak Wahyu Nur Tiana. Nggih. Nah, iki Ayo, kaya Nduk. nala gareng, saiki kaya Petruk. Mbah Waloyo. Andane nyedak aku ki ngayal. Rumah saku tuh kegeden rumangsa. Lah ora guru mangsa sing gegeden. Ayo. Mita eri. Ning ora celat. Ayo. Nek ora celat. Muga warga masyarakat Ngrudo tansah pinaringan murah rezeki. Amin. Amin. Saya yuk. Ya ya. Ndongake nggon Nini Tawong ya kena. Lho, salah siji nggon Nini Tawong ya kena. Mesti nganggo Nini gentrong. Tawong. Kuwi Nini kesenian Tawong. ikone kene. Bojoku mbiyen duda. Oh. Sapa bojomu sapa yuk? Keswan, Mbah. Oh, Mas Keswan ki mbiyen duda to. duda. Lah kok gelem karo sampean? Kok kowe gelem? Mbah, Biyen cok ditukokke mie ayam apa kepiye? ning bagus rupane. Iya. Ayo duda ning bagus kok ya. Biyen. Tapi blokan. sorry mas. Kok niatku bengi iki gandeng kuwi iki dalang to, Mbah. Cerak kene to tak elek-elek. Sesuk ndakne taun ngarep nek wayangan ngundang Geswan, ora ngundang aku. Blok ana kae dalang. Wah iya. Dialem. Alemen terus men kesel keplok. Ya, batangannya apa, Mbak Ayu? Mugi warga Ngrudo tansah apa ya? Ambuh. Tansah sehat awake. Amin. Amin. Nek kursi awake terus liyane piye, Nduk? Nen, sehat sak kabeh. Lah ra ngono. Iya. Iki kaya Mbah Waluyo ki awake sehat. Heeh. Ning liyane Liyane apa, Mbah? Senengane lho ora lah sampean mau ya nyebut jare jempole lara. Nek jempol apa udu? jempol. Lho kene. Ya, bar Mbak Ayu sing lemu saiki goleke sing lemu meneh. Sapa Mbak Cimut? Ayo, Nduk. Oh. Kowe krasa ora Mbah Waluyo ngendika ngono. Ayo, Nduk ngono. Nggih.
Padake buta sampean. Ayo Mbak Cimut. Adol waja. Adol waja. Adol waja. Adol waja ki maksudnya adol untu apa adol apa? Wajae lho Pak, waja. Sing tinggi goreng nika, Nduk. Penggorengan. Oh. Ning ora payu. Ora payu. Terus Ki warga Grodo Panjang Rejo manggih rahayu. Oh ya bener. Olehku. Wah. Terus baris kok Mbak Cimut mlayu neng minggir neng ndi? Neng Mbak Neti Sulandari. Saya rono ki kesempatan ngarang rada suwe lho. Sing mumet engko sing saka Mangunan sapa Bu Sumi. Ayo. Neng pinggir kali. Apa-apa. Apa ndodok karo udut? Dolanan yuyu. Tak kira lele. Mugi desa Grodo mriki Heeh. tambah maju. Amin. Amin. Ayo coba Mbak Wahyu tentang Nini Tawang Mbak. Ayo. Nini tawang ning napa? Nini Tawang niku kesenian kene sing Kesenian. kae lho Oke. boneka gede dipanggul piyai loro, piyai ibu-ibu akeh ngono kae. Terus dipapat paling ora sing nang kuwi. Katokku bolong. Wah. Kok iso bolong ki dikapakke kuwi? Niku mboten saru lah nek ora bolong ora iso nggo mlebu sikil ya, Nduk ya. Ora bolong jenenge kantrongan. Ning ya wis ra apa-apa. Mugi kesenian Nini Nini Tawang. Tawang tansah ngrembaka. Amin. Mbak, ayo Mbak. Sing mumet iki. Ayo Mbak Jane dilateni, jane Mbak. sampean wis tak catetke ning sampean duwe urung. Urung duwe Pak. Oh, ya tak catetne sik. Setelah esuk Ya, apa lho? Apa kuwi engko ora? anggere muni ana rondo ngono kae. Tuku telo iki kan Ora apa-apa anggere duwe duit. Oh, gak iki mau wis urung ya. tuku telo nggone Mbah Walu ya. Wah. Telaku pahit kok. Pae to. Oh, alah. Warga Grodo Bagya Mulya. Amin. Iki cekak aos sudah. Nggih. Kaos ning rak inti sarine. Nggih. Ya. Kowe rasa parikan wis genah ra iso. Wis. Ana paga Heeh. nggo wadah sega. Oh. Warga Grodo tansah bagya mulya. Oh, kok padha busumi? Wah, padha parikan kaya aku. Nek Mbah Walu ya piye? Kang Wagina. Nyunggi asbes. Mugi warga Grodo ya sing pegawe, petani, bakul, karyawan apa wae kabeh sukses. Amin. Wah iya malah ngebahi nek kuwi Mbah ya. Nah, kan. Ya, kembali ke Panas, capek gunung Nano Neno. Udan panas Aleng-aleng caping kowe sing duwe. gunung. Ya, jula juli. Kelap-kelip. Ayo Kayak Mbah, upet. iki sing ditunggu-tunggu ya kene iki Mbah, minangkani pamulutan Gus kok ngene. Kok ditunggu ki lho ya rasa ditunggu. Pak Sujono RT 3. Gek empon. Sing cilik jenenge sendok. Digawa ngetan mlumpat neng tembok. Mripate lirak-lirik nek weruh wong wedok. Nganti mangan bakso kleleken sendok. Iki Ngono aku kuwi dhewe. lah. Aku dhewe ora atek ngono. Oh, tenan titenono. Ngono kuwi lah aku dhewe. Gek empon. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawah diundang genduren.
dulur malam yang panjang, malam yang asik jare buat pacaran. Pacar baru kenal di jalan Jenderal Sudirman. Ayu dek tambah beriman, sopan santun basane mesti mapan. Iso bedakno ndi sing halal karo sing haram, ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Sugarawo para pamirsa ingkang taksih lenggah wonten dalu menika, dulur monggo sareng sami ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Ya. Linangkung Bapak Lurah lengarake rakyat lurus dan terarah, karo masyarakat mesti ramah tamah. Contone lurah kene desane kemari. Alhamdulillah. Nuwun sewu Bapak Kiai, esuk awan sore rajin gone mulang ngaji. Le maca sikir kuat nutuk sewengi, mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Saya abot lak sing dadi sopir metu jedul esuk awan sore sing dicekel setir. Saben dina tansah mondar-mandir, muat boto watu kayu kadang muat pasir. Nuwun sewu Bapak Ibu sing do guru, le nyambut gawe Senin lah nganti Setu. Ngendikane becik ora saru-saru, guru kena digugu uga kena titir. Nek saiki dulur pancen jaman hebat, ning kok isih ana menungsa sing nekat. Apa bener nek donya iki wis arep tamat, kono gempa kono banjir gedene ramakake. Mula Bapak Ibu kanca yudha tobat, nyelingana sesuk ana akhirat. No akhirat ora disuguh kowe donat, Tuane napa? wong sing ana kembele malaikat. Nyelingana dulur parang pangeran, nyawa iki kabeh tenan gaduhan. Bondo donya yakin iku mung titipan, derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Ayo dulur sing padha rukun, sing uwis-uwis iya sampun ora usah keton. Babrang sing wis setahun, sing penting guyub rukun mesti bakal mantun. Tak dongake warga ngrodho, pinaringan sedaya kalis ing sambekala. Awak sehat lahir batin bagya mulya, seneng kabeh sak keluarga. Saya abot carela sing dadi RT, kudu iso nenangke lak lingkungane, kudu pinter nggone ngambut gawe. Mongko RT rong karuan pira bayaran? Apa ora dibayar? Saya abot jare sing Pak Dukuh, Heeh. kabeh ora kena angkuh. Pancene esuk ora gawe lawuh, wong wis dipunjuk ana kene nggone wong ewu. Ya. Ning sesuk mestine rada kisruh, Lah napa? wong arep nyumbang utawa bawa ning gone wong sing padha munjung beweh lawuh, mesti mumet muter nggone golek buta. Oh iya.
abot dadi patani jam 5 esuk kudune mesti tangi gatul pacul kuwi ora lali gawa kranjang nuntun wedhus apa sapi dadi tani pancen rekoso nyambut gawe ora leren nutut sedina kirimane jare durung teko nandur pari telo kabeh uga palawit oh petani ya palawija akeh maceme ana kacang jagung telo lan kedele neng pinggiran ora lali sayurane ana walu ana gambas ana terong lan tomate percaya nandur timun bapak ibu ora gampang lah kok ora yen gampang wis urip kudu dinehi lan jarang supaya wite iso rambat tan sesuk wae gedhi-gedhi kena kanggo dagangan aku duwe timun ming siji lah kok mau siji tak jenengno ala timun wili-wili timun mau senengane iki nek pendak bengi sik Kuwi urusan mau piye Mbak iki perlu tak urus heeh pertama sampean mau jare apik-apik petani kok nandur nyondur, Pak timun Joko. iya ta heeh nandur timun kowe ora gampang nek wis surup kudu diwehi ran-aran supaya wite iso rambatan wae gedhi-gedhi iso dadi dagangan lagi sampean aku duwe timun ming siji lah kok tak jenengno timun wili-wili kek timun iku senengane iki sapa lengku adol mangkate mesti bengi soalnya pasare ada lah kok gur siji lah kursi siji Sekese siji kono timun lepek ora ngono lah sampean mau gur siji kok ya dadi aku ya curiga ora jenenge wong urip ning alam donya iki siji Merasa netan maling ulun apa setjane masega lakon ino mane banyu dek jaman berjuang gorak ngelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana nganti ajarane mas menang katurutan sing biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak jadangi sega yen awandu tak capek wah lah kok tungkamu mau kenang aku joget ya joget ning ora ngono kuwi yo pancene joget gonggo kok minan nek lagi nek wis tekan ngomah ya Pak Ne ngono lho tenan to
Nek dipresani piye ya kendarane sampean ki karo aku ki sia-sia. Ya ora iki joget iki gayane dhewe-dhewe. Lah ning ngopo kok dadak nganggo nendang? Ora nendal iki rada rono sayang, rada rono. Nah, mbok sing mesra. Lah ya ngono kuwi. Kita kan suami istri. Getunku kepiye ngundang sayang. Ora kok. Ajane karo bojo kok mosok ya ora ikhlas lho. Iya, istriku. Ning anu lho, Bu Suhin, Non. Keng Garwa menika nyatane joget ya luwes e. Lah Aku nang omah ya ojo diwarai joget karo Mbah. wah, bendina kalau diwarani jarene, wah aku nek marahi kowe iso stres. Lah apa aku ki kepiye lho? Sampai nek marahi kanca-kanca ngene tlatene pol. Aku wis tau ngajari joget iki lho. Heeh. Sedina wis dadi. Lah pergane rak sik bocah dadi daya ingate iki sik cerdas. Iki sing angel. Sing endi, Mbah? Iki. Kok iso? 4 tahun. Wah. Lah kok iso? Mbuh. Dadi kon mumbul ngono Ming kok. takon sirik ngono e anggranu brus. Iki. Nah iki anggere tangkil ketak plencing. Plencing. Ah terus nek sampean marahi Keng Garwa ten dalem iki. Lah ya sing jenenge joget ki tak omongi bola-bali to. Dangdut ki ana jenenge dhewe. Jenenge goyang ngebor ana. Goyang gergaji ana. Kuwi nek dangdut. Goyang patah-patah ana. Iya. Ning nek Jawa, sara gambyong jaman aku mbiyen cok ngendangi gambyong, kuwi ana sing jenenge embat-embat. Nek bat-bati piye? Tok Embat. blan, tok blan. Terus ana sing jenenge singgetan, ana sing jenenge sirik. Oh, nek sirek ki pola. Wah, Lah aku ki ora ngerti tutang tenan. ini ketak-ketak. Lah, Kuwi Kuwi sirek. sirik. Tang. Nah, dadi carane pertama memang pathokane kudu ana. Oh, dadi kudu nganggo pathok. Kowe ra nganggo lendang to iki? Sampur biasane ngono kuwi. Iya iki tak ngenekke iki. Jawa ki ngene dadi iki lendang to? Iya iki lendang ki lho, Sampur. awas lho. Iya. Iki rak lendang. Iya. Kowe kok lemu mageri kok tenanan to? Magri tenanan. Iki Sampeyan kira iki lendang. lendang demak buri wae keneng kok ngarep. Oke, ta mon demak buri ya krosak ngono. Ngene. Rada rene to. Lendange dijupuk. Iki jupuk. Lek jupuk ning ndi? Sampur. Ning apa gilingan pari. Dadi Iki takon tenan. ngene iki lho, Oh iya, set. set, jupuk. Jupuk diangkat, lebokke set, guang. To. Dadi Sing muni makdo ki apa? cangkemku. Ora iki Ora ringane iki swara kepiye? gamelan apa? Kentrong. Oh, Aku kentang. kentrong. Heeh. Dadi kuwi Dadi- mau, heeh. Cekel, Cekel, diangkat, diangkat, lebokke, lebokke, guang. guang to. Nah, iki Pak Parjo, tolong Pak. Dadi dijupuk, diangkat, dilebokke. diguang. Kok ora makdo ni mak beng. Kuwi guang ning jugangan opo iku? Ayo coba. Diangkat, dijupuk, dijupuk, dilebokke, guang. diguang. Diangkat, Diangkat, dijupuk, dilebokke, dilebokke, diguang. Diangkat, dilebokke, dijupuk, diguang, dilebokke meneh, diangkat. Kowe ning lebokke apa to, Him? Dijupuk sik lek lebokke ki ngrekoso. Iki mau kibar tak jupuk lho. Dijupuk, diangkat, dilebokke, diguang, dijupuk, diangkat, dilebokke, diguang. Ayo. Ora lang lebokke iki piye? Wah, ora rasane kepepet wis gak ayo diguang wae. Aku Diajari sing kok. sabar kaya nek ngajari kanca-kanca iki Lah lho. kowe mblengeri kok ora. Karo bojoku bleng. Weh, anggere nangis malah kaya cempe ndelik ngono mbok ya sing. Sekara bisa nyawang Ngabur. gunung desa Gone padha larang Dek jaman berjuang njor kelingan anak biyen tak openi
tuturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali gunung tak kadongi saka jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa nyawang kono desa dadi raja kene ora ilang kene padha lara apa Matur nuwun. Sami-sami. Niki wau minangkani pamudan saka panjenengane Pak Sujono. Ya terus karemu iki ana nawala susulan meneh ya diwacake. Saking Mbah Astana nyuwun lagu Sriuning ya kepareng nyawer 100.000 matur sembah nuwun. Terus karemu ya Mbah Waluyo karo Mbak Suhi ya ben seren dhisik mesake piye sepuh. Terus diselingi dhisik. Ya, mumpung iki ning omahe dhewe, heeh, aku tak nggawa oleh-oleh. Sing sinden saka Gunung Kidul, sapa Mbak Wahyu Nurtiana tak duwetke karo sing daleme cerak kene, sapa? Mas Janu Purwita. Heeh. Nah, mumpung cerak kene tak duwetke karo Mbak Wahyu Nurtiana mengko lagune oleh-oleh saka Gunung Kidul, Tiwul Gunung Kidul. Iki Mas Janu menungsane saiki, Mbah. Iki omahe cerak kene. oh ya aja kasar-kasar menungsa Iki ngopo to ya? Apa, Kate Bang? bakul Apa kacang meneh? barang ki. ora usah omongan nek pas aku nyekel duit gapyak men kowe Heeh. Nek ora nyekel dhuwit, meneng wae lagu pepeling heeh. dari bolo pecahan apa ki oh patean Oh, patean bolo pecah. Bapak Darto mangke pun sendikani kanthi cehna tresna matur nuwun 50.000 Ya wis gawanan 50.000. lha ora tak gua tak salahke kene aku nek karo duitku ora patek anu ora patek Ora patek apa. lajeng menika wonten malih sisan Apa, Mbah? minta lagu Gubuk Asmara dari Pak RT 02 Supriyatno matur sembah nuwun kanthi cehna tresna umum padha kancane 50 monggo bapak ibu iki badhe umum monggo Ya mengko ndak aku nyiraki janjine ya tak nampilke sing piyahe kene sapa Yeah. Mas Janu tak duwetke karo Mbak Nurtiana Tiwul Gunung Kidul. Oh, Ya. kene, Mbak kene, Nurtiana mandhap ning panggung. Heeh, disepoti sik Mas. Ya, ya. Ayo Mas Janu sisan ngumpul karo Mbak Wahyu. Yo sepote Ya. ora ngira Mas cek saka cimbal. Yo. Ayo Mas Janu. Ya coba Mbak Nurtiana nembang ming sak kata. Kok apa? Kaya wong bingung semene iki tok. Kaya wong bingung. Wis ngono kuwi tok. Kaya wong bingung. Nah, iki mumpung cerak omah, salim Mbak doa salim. Cocok. Cocok napa? Dhuwure. Ketoke nggih mboten patek serasi. Diserasek-serasekke. Duda lho kuwi. Ora kok ya. Masyaallah. Oh, duda. Duda pinten Duda taun, iki Pak? ngati-ati. Pun pinten taun? Aku ditakoni. 14 tahun paling. Lah kok le betah banget. Betah. Ayo mumpung iki pentas nang omahe dhewe sing total karo joget barang Mas Janu. Adate nembang ora karo joget ta. Piye? Rasah wae piye nang omahe dhewe kok le kendel wae. Ya Tiwul Gunung Kidul ya Mas Janu karo Mbak Wayu.
Yo. Woi. Woi. Tak pikir sampean wis lali Mas. Tidak. Karo aku cah gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Tlatah Ngayogja sawetan Bantul. Sing kondang dek kaplek lan tiwul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni ora maido. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Krakal baron lan kuku. Kabeh papan wisata. Sadek apa wedi amba. Cengkae ora bakal kucimu. Sinden gadoprai. Campur sari saka gunung kidul dul dul. Iwa gunung kidul. Sing mesti bulan aku ora. Tak pikir sampean wis lali Mas. Tidak babar blas. Karo aku cah gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Tlatah Ngayogja sawetan Bantul. Sing kondang dek kaplek lan tiwul. Watu lintang watu kapur. Babakan seni aja mah. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Pak Ador. Gunung Kidul Pripun? Pariwas. Yuk krakal baron lan kuku. Ku kabeh papan wisata. Sadeng apa wedi amba. Hoi. Ora bakal kucimu. Sinden gadoprai. Campur sari saka gunung kidul. Dewa gunung kidul. Semestimu aku ora Krakal baron lan kuku. iku kabeh Papan pariwisata. Sadeng apa wedi amba Mas. cengkae ora bakal kucimu. Sinden gadoprai. Campur sari. Saka gunung kidul. Tiwul gunung kidul. Sing mesti pulen aku ora. Nggih, sembah nuwun Mbah Waloyo busuhin Pak Janu. Sami-sami. Enjang pinarak kek kula sambelke diwul Gunung Kidul. Waduh. Ngelengke nang. Nggih, badhe ngulek ki ambek napa kula lekake nggih kula nderek. Aku kok ditawani ngempeng mangkat dhewe munggah. Oh, dina iki kesempatan joget.
wong Lah kuwi mengke iki joget apa ora? jogane kudune pas dipul kono tak pikir kok wis elan tanun. Kok bekos. Ngono nang karo aku canggunung tanggung. Ngono. Ora kuwi iki ngopo kathik sampean kok iso bekos ngono ki? Wah, wis ora Ha nggunakake. iki lek kula joget nang ngarep TV kok ya. Oh, ora ngoten. Ning Nggih, karaoke. Wah, pamrutan akeh Mbah iki Nggih. gandeng bidang mau wis ngaturke jula-juli lan sak panunggalane Ah, nggih. gitu. Minangkani pamrutan-pamrutan. Napa Sampun niku? jenengan apa bae mau? Anten gubuk asmara kalian pepeling. Gubuk asmara kalih pepeling. Nggih. Kene isih ana sriuning. Nggih. Lah sing Sing sendro sithik dientekke dhisik. nggih pancil leres. Ya sriuning sapa? Sriuning ben Mbak Oriza karo panjenengane Bu Ayu. Nah, Oh, nggih. Mbak Orisa karo ini ya Mbak Ayu. Mbak Suhin ya melu ngancani. Nah, kowe ngancani hin. Lo ngancani karo ten iki mau. Lah walu ya melu joget. Oh alah si Dona. Ya surup surya wangine wis teka. Ripatku marang-marang tansah ireng rasaku tansah tulungan Kaya wong bingung. Aku ora kira telanging kono kapan mutiara rasaku nelongso limbah pranama tansah lali. Nek ngancani iki sing siji iki sisih kono karo kene dadi kopion ke lho. Ah. Ah, gak awake dhewe betenge. Nggih, sugeng dalu Mbah Waluya. Oh, wis jeng dalu Nduk Cahayu. Sugeng dalu, Nduk. Wah. Dalu Pak Dalang. Nggih sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Oriza. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangkik Malimbo. Nggih, sowan sepisanan neng Gruda Panjangreja Pundong Bantul. Ujube merti dusun, sampeyan arep ngucapke apa? Oh nggih. Kan ndongake niki mungkin. Lerek ndedonga kagem warga Ngruda. Mugi sak sampunipun bersih dusun menika pinaringan ayam tentrem. Amin. Uyup rukun warganipun. Pinaringan sehat bagas waras. Pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Yo, kata-katane wis entekke Oriza kabeh, saiki Mbak Ayu coba. Duwe kata-kata lain ora? Idem. Ning ya sapek ngono ya. Wis kabeh kok ya. Ya minangkani pamundhutan iki Mbah Waluya Nggih. saka panjenengane Mbah Astana nyuwun lagu Sriuning. Heeh. Mbak Suhin, Mbak Ayu karo Mbak Oriza nyawer 100.000 matur nuwun. Ya dipinangkani dhisik mengko sawerane tak saoske. Ya ben dibawani. Saka sapa? Ya saka sing piyungan dhisik. Kok ora saka sing ngambah-ngambah omahe cerak mingan ya. Sing piyungan dhisik. Sinebut pahlawan. Piye iki, Mbak? Iya Mbak. Sampeyan iki biasane iki ora grogi bareng awal Mbah Waluya kok grogi. Ngono niku lho, le medhot wau kok kaya ragu-ragu. Sinebut kok butok terus kok samuk pahlawan. Tadi malah guyu dhewe. Sing ati-ati, Sing eneng bener bapak niku guru pripun, kalau Bu? mencereng ke lho, gurumu ke lho. Mbah Waluya langsung mencereng. Nah Kula iki iya. gara-gara kelaru le medhot, Bu. Mula medhot ki aja sak nggon-nggon. Ora oleh. Ora oleh kagol ya. Kudu pas to. Heeh, Kang sensike Kudune sinebut pah apa sinebut? sinebut. Oh. Pahlawan. Kula ngati-ati lek gawe pedotan. Nggih.
Sinebut ki langsung aja dipedhot. Aja dipedhot. Sinebut anak tok pedhot iya, nggih. muni iya ngono Nggih, kok. nggih. Balas. Bawa Sri Uning ki ora kena dibindeng-bindengke. Lah sing bindengke iki sapa? Bindeng sing Aku ora ngandani aja nganti. Lah terus pripun? Ayo engko ndak kleru. Ayo. Sinebut ngaten ta? Pahlawan putri Sri Haning Mustika Dioperke, Mbah. Ya ana gayutane karo lakon ketoprak lho kuwi. Napa Mbah lakone? Ayo Sri Uning mesti Oh, Sri ketubang. Uning. putra Kanjeng Suralawe. Tak pranggung bajana Neno. Yo, kembali nang Mbak Orisa sing swara gedhe coba. Bebelo wirat moyo Ya sing sepuh ya dibagahi Bu Suhin. Neno. Tan burung. Piye Mbah diurus, Mbah? Monggo Mbah, nika Mbah. Ibu Mbah. Wah, suaramu kok nyelemret. Lah sampean ning ngajari yo ngono ku. Yo kekenesen. Oh kekenes. Allah gate dhewe-dhewe. Yo sakarepmu. Atana urung Sri Uning. Ojo kok tapatin to. Kaya Orisa karo Ayu lho lambene biasa wae. Lah wong ta dhewe ya dhewe-dhewe kok. Mbah Uya niku nggih ngampet lho Bu karo mecucu-mecucu. Atan burung Sri Uning gugur. Nah, apa ta? Betul. Dadi Nah, Sing ngegoke Mbah Walu ya bener, heeh. bener. aku wis gugur dadi tok. dadi kusumaning bangsa. Mbak Ayu, Mbak Oriza, arep ditayuke ora? Ditayuke ora mergo iki panjenengan iki sok di request saka Blitang panjenengane Pak Haji Paino. Arep iki ora nyawer ya. Napa nobar nggih nonton kalian. Oh nobar ya diaturke kanggo Pak Haji Paino sing lenggah ning Blitang karo Pak Haji Priyo. Wong ya sok do ditimbali rono. Pak Priyo wonten Blitan menika. Apa ngerti sok ditimbali meneh. Nggih amin. Enjang kapan, Pak? Lha napa, Nduk? Yo monggo Sri Uning. Kapan-kapan. Enggak. Sri Uning mustika tuban labuh Sampeyan joget ayub. mring sabaya pati marang dewi harmoyo kapos rasaja anadan berarti Sri
Ayo Ken, terus Ken, gampangnya terus Ken. Senadyan wekasaniro ten lindo Suwe piye, Mbah? Wes. Kurang sithik ngono lagi. Suwe ngegol-goli ora, Mbah? Mboten kula pun ngerti nek. Nek niki gayane kula pun ngerti niki. Nggih. Dene kancane rak pindho ning dipisan tok men pun mari dadi nek dipindho ndak kacek. Ya, matur nuwun, Mbak Ayu, Mbak Oriza. pamundutan. Ya, iki titipane kok. Kok sapa mau lali aku. Wis pokoke titipane kok Mbah Stono ketoke ya. Mbah Tono Ya, nggih. Mbak Ayu Kula karo tampi Mbak nggih, Mbah Tono. Oriza. nggih. Ya. Sedurunge isih, Mbah, sing ngersake Sih. Buk Asmara mau. Nggih. Nggih, Bukan moro. monggo. Sapa? Mbah Waluya, Mbak Suhin tak mungsuhke karo sing lemu mau. Sapa Mbak Cimut? Ayo Mbak Cimut. Lah niki dadi tangga kula ya saniki. Ayo maju kanca maju yo seperti disak ayo Mas. Ayo dekat lho ini. Nyolong pekek to, Mbah. Sik kok tamat iki apa to? Iki joget goyang iki lek goyang ning bokonge tekan Kulon Progo. Ini nyatane nyolong pethek ketoke lemu kaya ngono ning Niki bareng tenan glebek. kok wis kaya ngono. Mulai ngono kok. Kaya bokonge nganti kaya arep copot-copot lho. Mulane iki ning burine iki terangane arep nadai to. Kita pasangi laker apa piye to joget iki? Lah niki ki asli ya, Mbak? Apa iya? Eh, Oh iya. Asli to, Mbak? Mbah lakur jarik ra Lah ngerti. wong pun demek kok. Ya kene nduk Cahayu. Saking lemegal-megol bokonge nganti belah pinggir. Lah nek ra belah pripun, Pak? Sampeyan nek pinggir ki ora belah jenenge Apa? cuwil. Kene nduk kene. Ayo, mumpung ketemu Mbah Waluya ana. Heeh nduk. Kepiye kabare suara kepethuk? Pangestunipun sae, Mbak. Heeh, wis urung. Wis Lek apa? Ya nek urung ya wis apa-apa lah. Lah nek dereng pripun ajeng pripun? Ya nek urung ya gek wis kok dadi monggo. Aku mung ndongake nduk Cahayu, muga-muga kalih sing sampe kala sepiro beda cedak judune nek duwe judul gek pinaringan putra, aja Iki diparingi sampean momongan. piye to? Lah pripun kok mboten momongan? Nek putra nek momongan ki lah mbahku nek omah dadi momongan apa. Iki saiki dadi warga Gunung Kidul lah piye to? Ngendi? Ngendi? Layen. Getas. Getas. Ya. Kene Pripun ajeng mampir ngene kula mboten. Oh iya sesuk gampang nek wis padang ya nek peteng-peteng ki ndak malah Lah repot. malah penak peteng-peteng kok, Mbah. Oh ya nek ngono ya engko nek peteng. Monggo. Ya gubuk asmara nak dibawani nak bawani ning pocong dadine jedela mingan. Nino Nyingkar nyingku.
ketoke Amit Sewu le mengoki gur sithik ning kok lantang ya. Iki tadahe angin ngendi ya, Pak nih? Lah kathah niki. Heeh, coba men. Lah ta mriki. Coba nggon ngendi ki? Mriki. Kowe ora tadah angin. Lah Tandron angin. Ini lho, wah gegere kaya blabak sengon. Sia-sia. Kok blabak to, Mbah? Tegese iki alus ngono lho. Halus. Kok kayane mboten ngoten to? Ya men seneng ra ya alus. Neno. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang Ketoke lemu kaya ngono ya suarane ya alus. alus tenan. Ora sah muni lemah lemu. Kuru ya men, lemu ya men. Sing kanggo ya men sethithik. Ayo. Sing kepiye sing kanggo? Sing kanggo iki sing kanggo nggo napa? Lah nek njupuk gelas ya men tangane tok mosok gelas dirangkul. Pokok siji ya. Oh iya. Ayo. Tresno tulus nadyanmu ku bekas morno. Oke. Iya no, langsung delok ae no. Neno nane nano. Yen liwat aku kelingan kuku gawe yen tak Basuin. Aja kon baleni meneh le tek tuman. Lah aku nek ora tak Kepiye, baleni jupuk uwah. Kepiye mau coba kepiye? Coba. Kendange Mas. Ndah. Kok muni gluk-gluk. Aku gembol Gembal apa? selurut semaput. Selurut semaput. Ya. Sedetan sajroning ati ingin tutup kaya merahati aku kowe dadi karena
Mas aku bengi iki semangat banget ta, Pak. Aku angger ketemu sing kok ngene iku wae. Piye jolke apa piye? Wah, lah ya nek dijolke iki ora nek iso ya sing siji diguang. Kok diguweng ta? Iya, iya. Sok ki sing bakal ngopeni sampean iki aku. Kok ngopeni barang sok ki dirembuk sok. Sing penting saiki. Ya aja Nduk ya. diguweng kok. Nggih. Lah nek ana kaya ngene kan ditokke wae. Ayo. Ayo, kek tandani, Mbah. Wah, lah ya kok sik kok. Ayo. Cetetan. Aja kowe. Kowe. Cetetan sajening ati. Ya jadel tenan iki. Saya merhati. Aku kowe dadi garwa. Wah, bareng gelem jadil ya kaya barongan tenan iki. Pripun, Mbah? Tidak mengecewakan. Oh, tidak mengecewakan. Kepiye rasane piye? Kaya kan. Kalau rasane Ora, kepiye? lha Nek mau rasane joget dereng mah lho dicoba, perasaan. Ning kene iki aku ora ndikesel nenduk. Tenan ora dikesel tenan. Ayo aja kaya ngono kuwi dados. Nah, iya. Ayo Mbak Cimuk lenggah. Iki diselingi meneh Mbah. Gandeng kene iki ya ana piyai kene iki ana sing dadi penyanyi campursari. Nggih. Garwane Pak Bas. Nggih. Sing ngebasi menggirak Mas Heru. Oh, Nggih. Menggirak panjenengan Mbak Suhin karo Mbah Walu rak dudu urusanku. Ini rak urusane Mas Heru. Lagi garwane Mas Heru iki penyanyi campursari. Oh. Pelok Mas. Pelok, Nah, ayo Mas, ya. Mbak Erwin. Jumeneng Mbak, mumpung nang daleme dhewe tak hormati tak caosi pakurmatan. Ayo, Nduk. Ayo. Enggak. Disepoti Bali Mas, monggo Mas. Yo, ayo Mbak Erwin. Nah, iki Mbak Erwin garwane Mas Heru Jaipo. Nggih, Nek bengi Mas Heru ngedram. Oh sampean malah lungguhe pripun? Kowe ngerti dhewe to nek bar kaya ngono ki aku ki rasane kaya lempo-lempo. Oh sik Mbah, sampean mau ngendika nang kene aku arep mau ngempeng kok arep jarene anu kok. lho pokoke. Ya wis ra apa-apa yo tak betah-betane. Nduk, Cahyu ngaturke lagu apa? Oke, Nduk. Nggih. Heeh, duet karo Ayo, Pak, duet. Ayo duet karo sing kakung wani ra. Bengi sampean sing ngebasi lho iki. aku ki ya iso ngedram. Oh, Mbah Walu ya iso ngedram, jaipong ya aku ki apa to? iso. Aku ki gur nyarutang sing ora iso. Ayo. Wani ra Mas Heru? Ora wani. Bojomu ra wani Mbak Erwin. Nggih, soalnya kula kepengin lintang asmara. Oh, ya lintang asmara ya karo Lintang asmara. kalih garwane napa kalih Mbah Walu ya? ngaturaken sugeng dalu nggih. Oh, nggih, sugeng dalu. Sedaya mawon. Pak Geter ki lho, ndak kon ngadeg. Terus ayo ning omahe dhewe ra apa-apa. Ra apa-apa. Sampun sami jeleh nyawang kula. Oh, ora. Kanca-kanca iki ya kepengin weruh nak Mbak Erwin garwane Mas Heru iki nak nembang kaya ngapa. Mumpung iki di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Wah, jebul garwane Mas Heru sing sok jaipong kae to. Oh, ngaten. Terane ya penyanyi. Penyanyi. Terane suarane ya akeh. Anu apik. Akeh iki kepiye? Ane wong inang rek muni akeh ngono. Oh, Apik. ngaten. Ya lintang asmara karo Mbah Waluya ya. Oh, beser aja meneh lintang Beres. asmara. Lah aku lintang gubuk pancen wis iso. Ya monggo. Lintang asmara. Jane isin aku ya, Mbah. Iya ya Nduk Cahyu. Aku rapati krungu ya. Iya. Seyang Pandoro Ratri mong eleng manis ati
setiaku bisa anduweni marang setiaku rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datan balen jani sebaya pati wong ayu tresna mungkin araya tombo susah wong bagus antep nang rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan karo banyu segara tresnaku ora bakal saremu senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno anake le nyawang bapakne ngedram nganti domblong sing yang bandono rapi ngomong leng manis hati setiaku bisa anduani marang setiaku lasmi rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datan balen jani janji sabaya mukti sabaya pati ayo yo wong ayu tresna inarayo tombo setiaku ning hatiku wong bagus antep nang rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu ora bakal rerno senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno luar biasa nang omah dhewe ya total Mbak Erwin niki ana bebungah saka Mas Yanto Garat Dinda Anugrah lho ning ora nggo sampean diparingke putrane Mas Galang wong ya Mas Galang ki ya seneng ning nggon seni ya Mas Galang ya kae Mas Janu nek purunane kae ya sini atek le
Iki putrane Mbak Erwin iki loro. Oh. Sing setri sing kae sing nganggo ageman coklat kae. Kaya wis mlebu nang Institut Seni Indonesia nggih. Jurusan apa no? Wonten isi kerawitan. Oh, jurusan kerawitan. Nggih. Oh ya. Sapa asmane putrane sing cilik? Galang, Abimanyu Galang. Oh, Mas Galang. Nggih. Disimpen ya, Le. Engko ndak dicolong ibumu nggo jagong. Ya, matur nuwun. Mbak Erwin isih tetep nang kene dienggo lagu penutup iki mumpung isih nang pelok barang. Heeh. Dienggo ngijoli Mas apa saka Mas Yanto Garat Dinda Anugrah di Caosi Jogja Istimewa. Oh. Dene mengko pepeling ki mengko diaturke ning gara-gara. Oh, ngenten. Terus Kusuma Wijaya ki mengko gandeng urung digarap kanca-kanca ben golek notasine dhisik mengko digarap ning gara-gara. Dadi Nek ora- lakone ya ben tutuk, hiburane ya ben tutuk. Ayo. Nggih. Saka Mbak Oriza tekan Mbak Neti ditambahi Mbak Erwin Busuhin Mbah Waluyo Nggih. Jogja Yo. Istimewa. Ayo. Monggo. Daya ada nyekel teh dhewe-dhewe mikir. Monggo. Ya rasa sepoti ra apa-apa. Karo ngadeg alon-alon. Ayo, Nduk. Kabeh nganti Saka Mbak Oriza tekan Bu Neti mesake Bu Sumi ndak rano kancane mengko. Bu Sumi karo Mbak Wahyu ki bagiane mengko nggon gara-gara nggon klasik-klasik. berarti liyane iki kok mulih kabeh bar iki. Nah ya nek mulih terus sing nyindani sapa mengko. Mula jare. Aduh, do kita lambeku. Monggo. Ya, Rada mundur, awas-awas kesengkang. ya Jogja Istimewa. Jogja Monggo. Istimewa. Ya. Mangan tempe rasane kaya mangan lawos sate. Senajan saane sing penting rokoe. Menane Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku rokoe ra bakal tak mandu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bakal karo kowe. Dalam nompo apa anane tresnaku ra bakal mlete. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja kowe cek istimewa. Istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawos sate. Senajan saanane sing penting rokoe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ono Mbak Erwin matur nuwun Mbah Waluyo. Dalem. Busuhin Nggih. matur sembah nuwun Pak Kira. Sami-sami. Gegojekan ki mengko nek keterusan ndak malah ora prayoga dadi ya sing seneng lakon ya ben gatekke ya dituruti, sing seneng lagu-lagu ya dicaosi, sing nom ya dicaosi, sing sepuh ya dicaosi. Mula ya Amin. ben kabeh rata. Derek ndedonga saderengipun kula matal pasilan keparang mugi-mugi warga mriki tansah jinangkung dening Gusti Ngakarya Loka satemah mangke bagya mulya. Kathah rejeki yuswa panjang guyub rukun kanthi menika wonten paribasan numpak pesawat medhu di Banten menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Monggo. Nggih, matur sembah nuwun mbok bilih kundur nderekaken sugeng mugi rahayu ingkang sami pinanggih ya. Wis ayo nduk sawet